Aja gelo lan aja nangis ya, tak kandhani. Ku mboten kula niku mboten. Sebab nalika semono aku pancen duwe kerentek nyengkuyung kowe. Ngantek tekan besok sak umure aku, sak kuatku tetep tak sengkuyung. Le gandeng jenengmu ki apik lan ketoke kowe bakat. Mula nggonmu mayang sing apik, sing lucu ning aja saru. Sing kalingan ya, Le. Nggih, nek kula niku mboten sok saru, sing nek saru sing ngajari Mbah Waluyo. Nah, mulai iki aku arep ngeleke Mbah Waluyo ya. Mboten ngajari ya, Le ya. Tolong Mbah Waluyo. Panjenengane pakare. Aku arep ngeleke Mbah Waluyo, tolong Mbah Waluyo, nek putuku suatu saat nanti pangandikan saru dieleke. Nggih. Oleh lucu nanging aja saru banget. Saru sithik ya kena. Sithik padha wae wabu. Sithik-sithik Buliano Butante. Elisa iki. Iya. Sing anyar. Elisa. Iki mung sak lho kardemen lho. Oh, kene men rada anget. Kene nduk. Goyang-goyang ngene kene. Kene cedak sing Pak. Bapak lho ya, kon jenengan iki sia-sia kali. Garwane jenengan lho. Iso kok ngene iki ra kadusi nganggo banyu uyah to iki kita di kok ngene iki. Maksane ora. Napa ngaten to, Bu? Wah, bendina dikosoki iki no. Gemantine. Yen pundi sing dikosoki? Ngenteni mawon nggih. Iya. Nggih, matur sembah nuwun sing enteng ngedeg Elisa. Iya. Lah iya. Hah? Ngenteni kowe. Langsung tapi ngadeg. Iya. Teke. Teke. Heeh. Ndang. Ngadeg sayang. Teng mriki ta? Hah? Karepmu. Karepmu arep nang pojokan ya ora apa-apa. Iya. Iya. Ngendi sing sepi? Lho kok senengane ning sepi-sepi iki men apa? Lah mosok nek mosok ya arep nggon sing wong-wong rame ra ya ora ketok to. Sepira, Mas? Kuwi. Semene ya. Cilimen. Jadae mampu kami isen maake kolam.
sembah nuwun. Lah iya. Kati wis raya. Eh Mbah, sing doyan jeruk ki mung munyuk lho, Mbah. Lha kuwi do mangan kabeh lho. Oh, munyuk-munyuk kuwi ya ago. Lah aku ya meng ngomong sing doyan. Nek jupuke kudu loro ora kena siji. Oh iya. Marai bombing. Salah ke wae. Walu yo. Lah iya. Heeh, engko Sugeng Dalu Mbah Walu yo, iki Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Nggih. Kaya anyep men yo kene jenengan. Kaya kaya semune sengit. Yo sing senenge bubucuan entintir atau akur yo ngene iki. Ora tau akur sebab e. Ming mangan wis dadi masalah ra yo bojoku to. Masalahe napa masalahe? Curhat sama karo anake karo putune kene. Jajan le mbayar kokean kok. Nyun ngapunten le. Lah, nek jenenge sangu 100 yo dhuwit kula gari 6000 ngeten iki napa mboten ken muring-muring. Oh, lah ya wong lenang dremis ngono kuwi jenenge. Eh mboten dremis. Lah, critane niku le jajan ora ukuran. Ha, nggih. Dhuwit 100 moko sesuk ajeng kula nggih jagong garek 6000 ngeten iki entuk apa? Wah, ya wis. Eh. Aku ki ya meng ngomong apa anane lho mangan ki. Omong apa enenge ngopo? Eneng apane apa? Aku bar mangan to ditakoni. Piye? Sampun Pak Empun darno apa sekul kalih godho mentrok, kalih tahu. Terus kalih ndrok, terus kalih tempe. Terus kalih bregedel lha ngono. Lah kok dadi akeh men, mau nang nggon piring dadi tumpuk-tumpukan kabeh loro ki piye? Lah lengko mbayar ki jarene aku rak meng mangan siji ning lengko mbayar loro tekna aku muni dodo mentrok kalih tahu kalih. Ayo do tadi dobel-dobel kok. Aku ki rak meng kula niku mangan sego cara ngokone sego karo dodo mentrok. Lah lah nggih karo tegese ki ora kok kalih ki njot sampean ki loro ngono ki ora. Lah engko ora basa. Ora basa. Aku ditakoni basa. Balekke. Ngopo? Jaluk dhuwite 100. Lah kok ngopo? Wis pacul bayar yo. Bayar onemu mangan ra ukuran kok. Sesuk nek jagong ki. Oh tak kruwek lho kok. Yo kualek. Kok kualek piye ta? Sing mangan aku kok sing ngruwek kok. Sing ngruwek yo aku dhewe. Kulino. Ngawur. Ngruweki. Allah. Sesuk nek jagong ki ditulisi. Tulisi apa? Gandeng ditekari 6000 ki ditulisi dronge ajeng 100 nek wonten. Kok dronge? Lah anggo jajan kebablasan kuwi. Sampeyan iki terkenal lho dagelan wis payu. Nggih. Oh jagong kok ora komplit ki piye? Lha teno nek anange ya kuwi timbang raket tok ya ditulisi. Kok dina disengeni ora dong. Lah ngopo? Aku iki tenan jengkel lho karo sampeyan Pak Ni. Jengkel tak ijolke tenan lho. Iki emosi ku kan bon-bon ngene iki. Ngomong dina kok emosi gampang tuwa, wis tuwa emosi malah saya bengkrut mbok sing sabar. Nah. Sabar apa? Wong kaya awake dhewe iki ditonton putune dhewe. Ora padu, kowe iki wayangan ora. Nggih nyun ngapunten nggih Nak, niki jasare niki Pakde sampean niki sing pikirane. Wow, dasare niate padu saka omah kok. Nggih. Sepun, ngerti napa? Ora apa-apa. Kula mboten ngelak kula. Kula mboten ngelak. Arep mboten sang, mboten samre iki kula mboten. Iki aku ki ora sangu arep ketek kaya ngono kek ora isine. Aja men mbokmu gedhe ki ra nggawa omben. Ora nggawa omben. Ngene. Nggih, piye Pak Ne? Awake dhewe ning kene iki matur nuwun karo sing nimbali. Lah nggih. Lah pun ngertos nek jenengan ten ngriki mboten ora sebut ke. Nggih. Nek kaya ngono iki kepiye? Sing ngejak padu ki jane iki apa iki to? Kok dijak ngomong ra tau kepethuk.
ora kepethok piye to? Awake dhewe rene iki ora mergo apa. Wis kertos nek jenengan kali mbok suhin mriki, mboten sebut nggih. Oh, nggih, nggih bener nggih. Dadine sampean mboten sah ngundang kula niku mengke kula tetep munggah panggung nggih. Lah nggih, sing genah ora sah disebutke ya. Ora sah disebutke. Sing genah kuwi ora sah disebutke. Nek sing genah kuwi ora sah disebutke. Nggih bener. Nek wis cetho ora sah disebutke. Dadi awake dhewe awake. Wis serti nek dadi. Ngene, ngene. Aku ngono. Wis. Telek. Ya, ketoke urung uman iki. Non? Urung uman iki. Mun ngedep dhewe kula. Jare wis ngedep Pak Te. Lah kene kok ora ketok. Ngedep maksude kuwi wis disuguh waja. Oh, la iya. Oh, wis. Oh, wis. Ya, nggih. Ngene iki diatur ngene ya men ra ya men iki sing rawuh ki piyayi-piyayi kabeh. Piyayi kabeh. Nggawa pembawa kabeh. Lah nggih. Iki Pak Dukuh sak kecamatan Ngawen iki kuwi sami rawuh. Nggih. Mau pesen ya lemu-lemu kabeh. Lemu kabeh. Nggih. Ning jarene kempes kae Pak. Napa? Arpa lemuke jare jerone iki ora ning apa-apane. Iki mergane ngopo to, Pakne? Mergane iki do pesen karo aku lah nganti kaya aku ki tukang kepiye kok dadi engko tulung ngundakno bayarku yo. Duku-duku kon ngundakke bayare lah aku ki dapuk aku apa ning alam donya kok kon ngunggahke gajine duku-duku aku yo. Lah jare sampean ki yo sugih dadi pemboro. Diomongi yo aku ki atur sugeng dalu kelawan para pamirsa. Lah sing aku kan dalem kok. Oh nggih. Nggih. Oke, go. Pak siapa sih? Pak Sumanto. Pak Sumanto. Pak Sumanto. Ngawedi aku. Ngopo? Ngawur udu kae kok. Guantel pisan kowe kok. Kowe kok aja telekap-telekap ning kene iki. Ora aku terus mulai mundur. Ya iya piye ya kabeh kok Mas. Monggo kowe Pak Sumanto. Oh sanes nika to? Udu. Iki oh. Pak Sumanto sing kagungan putra asmane Mas Angga. Oh nggih. Yeah. Kalu keluarga Mas Angga Sandi Farisma S. Iya. Yeah. Oke pokoke ndedongake muga-muga jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya. Inggih leres. Piyayine bagus, enom, cakrak, cerdas, pinter. Nah iki pok nek nganti ra kabul iki wah kok ya kebangetan banget nggih ya. Mula didongake nyuwun donga pamuji muga-muga jumbuh ingkang ginayuh sembodo kang sinedya. Amin. Dongane donga apik, Mbah. Nggih, arep kadang-kadang dongaku awakku dhewe delek-delek ke ndak ya ndongake wong ki sing apik. Ah nggih, mula menika. Monggo kene iki toko bangunan. Lagi. Kepiye sesuk kowe tak pasangi paralon kae apa piye men ra? Kepiye karepmu? Pasangi paralon men rada lancar banyune ngomahe lho. Halo. Oh, ben aku wis ra lancar to. Sesuk sumbat kok wis ana. Sesuk, sesuk. Sesuk cara tersumbat. Sesuk ngono aku arep tak bangun kaya ngono Pak Sumanto ngene iki terus anggar kamar mandi arep tak nang CCTV. Weh. Jahat mentok kowe. Dadi nek nek wong nyolong sabun ki ketok. Walah. Ora perkara sabun sampean entuk bagian urung. Sabun barang endi? Sampean mah entuk bagian sabun urung? Urung. Ora dibagi. Lah kae ana kae. Ana. Di mau ulane suro ki reresik reresik sanepa awake dhewe kudu kon reresik nek upamene ndelale pas ngatus terus tiba ning lanteng ngono. Oh ya tetep dikumbah nek ora ya ngeres. Oke iki ngatur pamundutan. Oke ganten pamundutan saking CV Putra Kabul panjenenganipun Pak Haji Giarto Juragan Kayu ya. Nyuwun gending pepeling dipun bawani Pak Jadi kali Tombo Ati Kur kagem Pak Sumanto kalian Mas Angga dengan ucapan semangat dan nyicil ayem matur sembah nuwun. Oh, panara tak kek iki. Sisane ana pamundutan diwaca timbang nek okay. Monggo-monggo soalnya wis kebaca piye. Nggih, ya minta lagu Gubuk Asmara. Nggih. Saking wujanipun nyok terus. Sinten niku? Saya tak wacane. Iya. Ora ya ora nek duwite ya. Mboh ding. Undane saking uyanipun Walu ya Sidorjo. Sidorjo minta lagu Gubuk Asmara. Nggih. Nggih. Saking pundi niku paguyuban menapa? Saking ada Aida Bepol. Wah.
Wah, Saimo SH MM. Nggih, matur nuwun mangke pun sendikani. Ngeten. Kalian menika saking nyun julat-juli. Waduh. Nggih. Dari Ketua IKG Korwil Kota Tangerang. Nggih. Ibda Pol Alim Saim napa niku kuwi? Di Sendi to, Pak De? Iki lho, Salima, Saima SH MM. Saimo, ya Saimo, SHMM untuk warga, keluarga Rangka, Kota Tangerang. Saya julat-juli, mangke pun sendikani memberi kemauan. Niki kelinci ucul riyen. Ngangge bawa mboten Pak De. Komplit. Sak kamat-kamat nggih. Nggih. Wah, sak kamat lah kamat. Sak isane lah aku ya rung tau bawa iki kok ya. Ya. Oke, ya. Salam-salam. Kagem pandemen ringgit purwa. Iya. Sugeng ngamriksani sarta kagem penggemar lan panjenengan ingkang nembe mirsani lewat channel YouTube. Iya. Sugeng mriksani lan ugi niki kula ajeng promosi. Oh. Apa kuwi? Niki Mas Dan lan kru menika ngladosi kaos, ya. Oh, ngaten. Kaos sing kaya di nek gombok de iki sedeng ora le? Nun. Gombok de cukup mboten? Kula sedeng mawon triple XL. Iki larak ngukur carane piye? Kowe nek kowe ora kaos kae engko kaos lampu wae. Niki kaya sing dienggo rencang-rencang niki. Ya lho sing dienggo. Oh, mboten iki. Mboten niku. Sing ngrasakaken saged hubungan kalian penjahipun Mas Gupleng kenrir wonten wingking kelir. Waduh, nggak kenrir kok ya iso adol kaos lho. Lah mula kuwi iki regane ya ora ono. Mboten larang. Ya ngawur iki ono sing panjang 80.000, sing pendek 100.000. Lho mula wong kenrir iki ya ngene. Apa ten apa-apa? Sing pendek 75.000. Oh. Ya. Angga sing ngrasakaken wonten wingking kelir kayak mentek kayak men Gupleng mengke munggah panggung. Ya. Kira iki nek kelinci ucul iki wong loro lho. Lah, nek wong loro iki ya entuk. Aku kelincine gek kowe sing ucul ngono sirku sebelah. Ngalor. Ngidul. Ngetan ngulon mung kecele. Kelincinge niki lho. Ngono-ngono lho. Aku bak ngono ra sing meng arep dipondrong kuwi tok sono ku. Oh, semene arep pondrong wong lempah kowe. Iya. Ngobangi kutha
sampean kita alam-alam ki len joget ya kaya kelinci. Dadi len joget iki karo ndodok. Kuwi wis nek dadi kelinci wis luwes banget kan ndawake. Karek ndawake kuping. Ngerti ku nek kelinci ra joget tok. Eh? Ana tugas liyane. Napa tugase? Nokae. Ya. La cepu. Ye ye. Bur. Bubuk asmara Jula Juli. Nggih, Jula Juli sik. Oke. Okay. Selak wengi. Langsung wae Mas rasa wis ate gulang nggih. Ngono to? Pulang ke lah iki wis jam setengah 12. Nyuwun pamuten ya kok ora Jula Juli wutuh ming parikan mawon pokoke ngene sing kurang ya sing gedhe pangarepane. Sing nek kok nek kurang aja ditagih. Ya. Nanu. Langsung mawon. Aja tekek lorek lho iki. Mboten wis ra lorek. Lah nggih. Iki langsung wae. Wis tak ampas. Ketek ancet. Dadi polos. Ya. Makan mangga. Rasanya asin. Wah, bahasa Indonesia ya. Semoga Mas Angga jadi dan yakin. Yakin yo. Saiki zaman pendidikan iki miliki kanggo nomen-nomen. Nek sekolah yo sing tenanan. Kanggo kanggo sesuk masa depan. Nek sinau singetan diragati kowe yo tenan wong tuwa nyambut gawe ra peduli wangi awan supaya anake sekolah iso sukses. Iya mane nuntut ilmu iku pancen perlu.
sekolah kuliah kudu sing tuhu sesuk yen wis gedhe iso kena kagusan nek wong urip saiki nom ora pendidikan aja ngangen-angen oleh gawean sebab gawean kono kudu nganggo keterampilan contohnya aku sing ra sekolah tetekane menjadi dagelan eh apa-apa ya to nek dagelan kuwi tenane angel gawean wong atine susah kok kon gawe guyu penontone ajib kene sumpah ngerasa kelelakone dhewe ning aku kudu ngetokke bahan sing lucu dinggo guyone nah ngono ora kudu pati abot pancen sing dadi pak akur sebabe nyambut gawe kudu tenan lan karo mesem guyu guru ora kena ngomong sing saru-saru sebab guru kena ditiru lan kena diku nek kuliah abot ngono sing dadi dosen gawe apa-apa tanggung jawab lan kudu konsekuen ora kena nyambut gawe nganggo ireng nek pengen ketemu kudu kangen macet apa pati coba orang dari ini abad mana yang tadi dosen terus apa-apa kudu konsekuen ulang gue maksudnya karo konco gak perlu podo iren nek ketemin ketemu dosen dadak kudu nganggo kangsen jadi orang langsung ketemu iso ya gak iso sampe apa tau tadi dosen aku tahu dari dosen dosen ini apa Zal nek judulnya persen alah ya bato beda ya ngene ya sing jenenge wong urip ning alam donya nuntut ilmu iku pancen perlu nggih leres niku kanggo masa depan aja ming dolan melulu nggih nyambut gawe ning ndi-ndi iki iku perlu oh ngoten nek ora duwe ijazah ora entuk gawean sirahe mesti ngelu mula saiki iki dunia pendidikan memang harus dimajukan mulakno nek anake sok njaluk sangu tinggo sekolah iki aja kok sengeni ora aku ki ora gampang muring-muring alah sok omong sapa aku saiki tak takon dene apa-apa kayak iki ngene ya, aku apa? Tak omong ge. Iki ning sampean sabar ya. Iya iya iya. Umpamane lho niki guru umpamane ning dalan gedhe. Dalan gedhe. Kuwi eneng munyuk, itu bapaknya munyuk karo anake. Bapaknya dilale do tuntun-tuntunan gitu. Terus dilale si munyuk cilik kuwi mau disrempet mobil nganti mati. Kira-kira bapakne muring-muring. Anak tabrak mobil lho. Sabar, Pak Ne. Sabar. Sabar. Ngopo to? Sing muring iki meng munyo. Lah iya sing muring iki meng munyo sampean sabar. Iki meneng ning bapakne munyo. Oh, karo anake. Delalae ning arep sekolah iki ning pinggir dalan gedhe lho, Pak Dewi. Lah nggih. Kek terus si munyo e kuwi munyo cilik iki. Kira-kira. Sabar. Iya. Ora sak ngono kuwi yo. Lah kira-kira bapakne we ora muring-muring kok sampean dadi muring-muring. Oh iya saiki tak. Kira-kira nek sampean sing dadi bapakne muring ora. Tak takon lagi. Iki. Iki ana munyuk karo mbokne nyabrang dalan. Anak iki mau ditabrak mobil kira-kira. Kira-kira mbokne nek sapa ora ngerti. Ora mikir-mikir kuwi. Mikir liyane kok mikir. Ayo arek ngapa kowe? Mling kok arek munyuk-munyuke kowe kapan?
rasa kurang aku wong wedok kok kaya ngono. Iki mau julajuli sampun. Cukup asmara. Kados pundi menapa batin-batin ya Allah. Lan ki ana mang milih mawon ana Mbayang, ana Mbak Elisa, ana Mbak Tia, ana Bu Tarni, ana Bu Lia, ana Bu Tarni. Elisa iki. Iya. Sing anyar. Iki mung sak lho karjemen lho. Oh, kene men rada anget. Kene nduk. Goyang-goyang ngene kene. Kene cedak sih, Pak. Arek tapi ini nulungi wong tuwa ki bantu tetulung. Wah, hitam dan putih. Kene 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 kene. Sabar. Aku arep munyuk-munyuk kene. Ora. Sabar. Wong wedok ki mbuh gedhe mbuh cilik nek arep ngaduk repote ra lho. Sebabe wis benak-benak wis. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cangi. Nggih, wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mbak Waloyo. Iya, Nduk, Cak. Nggih. Cak apa, cak apa? Iki kaya cilik aku biyane ngene iki. Alah, alah. Lho kok paido iki lho? Paido wae. Kowe nek ora ngerti cilikane to. Pripun cilikane iki? Cilikane iki wetenge blendis, rambuté brindil, gundike rata sak awak. Kayak angka 11 umbelen. Gue tumone sak jempol-jempol. Lah iya, sing metane yang bedina ra iki. Bapak lo ya, kon jenengan ki sia-sia kali. Lho iki garwane jenengan lho. Iso kok ngene iki ra kadusi nganggo banyu uyah to iki kita di kok ngene iki. Maksane ora. Napa ngaten to, Bu? Wah, bedina dikosoki iki no. Gemantine. Yen pun di sing dikosoki, yen pun di. Ora usah dijelaske. Oh, nggih, langsung mawon iki. Langsung mawon. Langsung wae ora usah bawani. Monggo, Mas. Ya, langgam kowe sik. Yo. Langsung nih. Langsung. Yo. Yen lewat aku kelingan. Yeah.
Wah, suarane apik. Jan apik tenan. Alon-alon. Lho lho lho, kok muni? Ana iki ora muni kok iki, Mbak. Oh. Alus. Alus. Sangko alus e ora muni. Ya. Niki enten mamundhutan saking panjenenganipun Pak Kus bebek goreng. Oh, Pak Kus. Lha kok lekahipun wonten mriku? Lah nggih. Lah aku sing bathikan liyane bathikan dhewe. Ya iya ora apa-apa. Wis ora terus ngagem kaos. Pak Kus ora bathikan ning ngagem kambi bathik. Lah betane apa bathikan karo kambi? Apa? Pak Kus bathikan iki ora nggo klambi gak dibathik. Ya ya timbuwi lho ya, kan ora lengkap. Nggih. Oh, niki tok katelah. Pak Kos bebek goreng. Iya. Jajas aku wingi barono lho. Ngopo? Napa kowe Pak Kos? Nonton apa? Lamar gawean. Nonton wong jajan. Nonton wong jajan. Boten kula wingi sowan mriku kok Pak Kos. Nek wong ngemplok melu mangap, nek wong ngulu tembah. Iya. Terus ngene Mas Dalang. Nggih. Nak Dalang. Mas Dalang niki ora enten gandeng jenengan iki cara tandurane lagi arep apa ya subur-subure. Heeh, subur banget. Dadi ayote men kuat. Heeh. Mm-hmm. Ayote men iso cekelan gah ora gampang rubuh ki kudu disiram lan dirabok. Okay. Lah sing nggawa rabok karo nggawa banyu sing nggo nyiram ki sapa to nek ora mbahe sampean. Oh iya. Lah mbahe sampean sapa? Ya Pak Kardi. Lah men disiram tandurane men kuat men saya subur. Pak Kardi diaturi munggah menyirami Mas Yusuf. Oh. Pak Kardi, monggo Pak Kardi. Ya tak kese nyirami ku ora nyirami aku banyu Pak ya. Disiram. Pak Mas turuk turuk. Iya. Monggo Pak Kadi. Monggo monggo. Iki mbah e Pak Yusuf, Mas Yusuf. Boleh nggih. Lengen dangi yo ora sakit diblak-diblak. Monggo klaturi ngasok. Aduh. Matur nuwun Mbah Waluyo. Sido nyampun, sido nyampluk dalan sambel karo aku. Arep salaman ae. Monggo Pak Kardi. Mangke mawon niku Pak. Weh, kowe ora ngopo-ngopo kowe gedheke nyilike volume. Oh, kanane lah. Iya. Anjih. Wonten apa? Tisu. Nggih. Wo masker. Kula kan gawake masker. Ya ngapunten kula trapne bojo kula nggih. Weh, nek kene ora masker. Lah, diker sing masker ki kowe no. Bono iki. Lah nek nyekel kantong kok dilekke aku. Nggih. Oh, ngendi komen. Matur nuwun Mbah Waluyo, Mbak Suwin. Sami-sami, Pak. Pak Sumanto sak keluarga ageng anak kula Angga Sandi Farisma Ma SP. Para lenggah sedaya, kakung mbah putri, para sepuh pinisepuh pepundhen sedaya. Nggih. Para yoga nggih. Ki dalang nggih. Cilik nggih. Nini sinden, Nyai sinden sedaya mawon. Ingkang baken kula namung badhe ngemotaken putu kula. Putu kula Dalang Yusuf ingkang sampun sakwetawis nalika tanggal 21 November 2021 mayang wonten ngendi kae Le? Jembatan. Iya. Pesona 17. Pesona 17 jero legi. Ten Puti Lendalang. Kula nate ngemotaken Le gandeng jenengmu ki apik lan ketoke kowe bakat. Mula nggonmu mayang sing apik, sing lucu ning aja saru. Sing kelingan ya, Le. Nggih, nek kula niku mboten sok saru, sing nek saru sing ngajari Mbah Waluyo. Ha, mulai iki aku arep ngelike Mbah Waluyo. Mboten ngajari ya, Le ya. Tulung Mbah Waluyo. Panjenengane pakare. Aku arep ngelike Mbah Waluyo, tulung Mbah Waluyo nek putuku suatu saat nanti pangandikan saru dielike. Nggih. Oleh lucu nanging aja saru banget. Cik. Saru sithik ya kena. Sithik padha wae, Pak. Sithik-sithik ping akeh. Sithik-sithik. Sithik-sithik ning ajeng ngoten. Dadi dalang nggih. Nggonmu mbudalke lulang utawa mbedalke lulang ki wis apik, Le. Nggih.
dalang bedal ke lulang wis apik ning nggon ngudal piwulang kuwi perlu dipersudi. Iya. Awe dalang ngono tontonan lan tuntunan nggonmu dadi tontonan wis marmake wong akeh. Ning tuntunan supaya diupadi ben kena kanggo patuladan marang sakabeng wong sing padha pandemen marang kabudayan khususe wayang kulit. Aja gelo lan aja nangis ya Le tak kandhani. Ku mboten kula niku mboten. Sebab nalika semana aku pancen duwe kentek nyengkuyung kowe. Ngantek tekan besok sak umure aku sak kuatku tetep tak sengkuyung. Ning ya kowe wanti-wanti pesenku aja nganti saru. Oleh lucu aja nganti saru. Setuju nggih? Mbah Waloyo kula titip nika putu kula nika bocah cilik Mbah Suhin. Tolong nggih dipun anu napa lawehi. Oh nggih nggih. Ampun ngantos geblandang anggenipun sok kadang-kadang saru. Ora kelingan nek pas lagi pentas. Nggih. Lah nggih niku keras. Ngaten anggen kula saged matur supados mboten njelehi kula namung saged ngaturaken matur nuwun. Bisa malih Mbah Waloyo, Mbak Suhin. Tolong nggih putu kula diawat-awati. Nggih, kula awat-awati. Ben dadi dalang sing kena kanggo tuntunan. Amin. Matur nuwun, nggih. Nggih, nyuwun ngapunten badhe ngersakaken lagon menapa? Lah lagone napa? Sing badhe anu. Oh nggih. Kula nyuwun lagon Kelinci Ucul. Oh, menika pesenanipun panjenenganipun sederek kula Profesor Dr. Sutresna Wibawa, Ketua Dewan Pendidikan Daerah Istimewa Yogyakarta. Salajengipun samangke menawi sampun dipun tembangaken Kelinci Ucul badhe dipun onceki apa to sak temene sing dikemu suroso Kelinci Ucul. Monggo mangke Prof sekitar 10 sampai 15 menit diunceki. Matur nuwun. Nggih, sami-sami Pak. Kula diamlopi mboten. Walah, kok nggih. Niki wae kula matur. Matur. Oh nggih, monggo. Lah. Matur nuwun nggih, Pak. Oh nggih. Daya iki. Matur nuwun. Nggih, sami-sami Pak. Mbah. Nun. Masa lali ora putune. Sidon jagong. Oh lah iki to Le nek cah cilik iki. Eh wis mboten sambut. Menika ngersakaken lagon menapa? Mungkin ngersake gerakan Banyuwangi. Nggih, monggo. Nggih sing pepeling ke. Oh pepeling. Ya apa pamuditane Pak Haji Giarto. Ya samerane 500.000. Nggih. Ya men jenengan ku ora usah didumet. Mboten. Wis dhewe sangu dhewe kok Le. Wis dibayar larang-larang kok. Oh. Lah iya enggak dipinangkani wae sih Sang. Iya. Sapa sing pinangkani? Ki bawane Pak Jati. Oh, Pak Jati bawane. Pak Jati. Pak Jati monggo kulaturi. Kok Pak Jati kok mboten ketinggal ta ten pundi niki? Lah niku lho. Wah, delik. Neklun kaya ngono. Monggo Pak, jan kula pun kapan sanget kepengen mireng swanten panjenengan lho Pak. Ora ngenyek, Bu. Wis mboten tenan. Janter ngiyang-ngiyang ya Pak ya. Engko nek dibruki galih Jati kok. Mboten. Monggo. Kuwi nang kono enek lenggah Pak Jati versi tua karo Pak Jati versi enom. Oh, kalih menika? Lah kalih menika. Ora sing etane lho, sing etane iki sing versi enom. Oh, ngoten. Lah sing mburi iki versi saru nek kae. Kuwi ngegong kae. Lah iya. Oh, lah iya nek kae. Nek kae aja dijak ngomong. Wah, lah ora dijak ngomong-ngomong dhewe kok kae. Wis rasah lah iya. Kae omonge ora basa wong pisan. Lah basa apa? Wis basa mbuh. Monggo Pak Jati. Monggo Pak Jati. Ya, rukun. Monggo kol-kolah lho. Rukun Islam. Monggo kol-kolah. Ya, dasare alus, suarane ya alus. Niku benten kok ale nek nyuarane iku lho. Lah pripun? Ngatos ora sebenane. Oh, menika ora atos ning rak penak gitu. Gur karepe ben nurut. Oh lanjut. Atos saru. Oh nyengeni sayang kok. Dendinoe dipisuwi ya. Aja diwales ya. Lah kula iki wis ora nek wektu nggo turu, anggen turu saged ler entuk sak leran ngono wis iki Pak Jatinku mun teko wis Senin ku ya ngopo teko nek.
ngutang kok ngutang putu. Ora kena ngono Pak Jati iki ya paring pituah paring pitudo. Nggih, mboten kula nggih meng guyonan. Oh, nggih. Mboten panggung niku gojekan guyon biasa. Kang lima punih. Kurang rasa angger urung muni paine ngono dhisik tak paido. Ayo, nggo. Kang lima punik. Oh, pun sukses sesora tak. Kang lima punik. Suarane landrung, napase landrung. Pokoke barang-barange landrung. Monggo. Kati diakno. Anu Mak, nyun sewu Pak. Nun sewu, lambene jenengan mang cocok ya le gamelane. Ya aku njak kondo wae kok ya. Mang cocoke. Monggo, Pak. Ya. Mring para katindakno. Mring apa rasa somo. Wis bali ini teh, wis bali. Sisane kok, Mbah. Ya. Aja padha ditinggalake. Wis ndere sak turu sing antuk. Biasane ngetes kok iki. Heeh. Iki lho urung mulih lho. Sing mau nggih lho. Sing mau nggih lho. Sing mau ke lho Pak Juke nomor iya kaya isa neng kono iya rukun lima puniku sahatati siji Pati la nggih nek ngendik apa kuwi bawa iki penuh penghayatan. Ya nggih ngoten niku menjiwai, menjiwai. Ya. Kang angka loro so dene kangka tertalu Ramadan Ramadan nindak noposo pampan yakat papat ya ka limo ibadah haji ora komplit to ke melu pipil kowe sing sithik melu jenengan to nggih mpun nggih mpun ya terus rukun Islam sampurna jane suarane Pak Siti ayo selak wengi ayo Pak Kupak tak kumpak yo Allah, la ilaha illallah.
Kusik reng kusik wah kaya selak ora sabar ya lah selarap metu harus kusik tahan sik dimet sik lah iya truk lah iya iya Mbak Elisa anjela ini iya ayo mbakmu iya pakmu iya kero anjela kusik neng kusik ah lak ora sabar apa disengeni lho hah aja diseneni mboten ora diseneni yo suarane apik ah. Janji janji selendang kowe engko metumu nek wis entek iki to reng kepiye to engko entek iki diserepeke oh lah iya heeh yo selendang selendang biru selendang selendang biru among enak hati noratakan batin setiamu yo bareng selendang biru aku masuk ini diserepeke ya truk wajah tatap mana janjimu selendang biru gak ya serepek hei arep piye karepmu ki karepku ya serepek oleh iya aku serepek ya serepek biasa be. Ya keluar-keluar terus ya monggo lek ya serap thank you.
Lah iya. Luar biasa, Prawira. Lah iya, Prawira. Heeh. Lah iya. Wah, luar biasa. Wah, panggungnya ricing. Lah iya, entah iki Bagong nek roh entah senenge truk. Lah iya. Ah, sindane sing anyar loro. Lah kok. Lah sing loro ijene. Lah iya. Iya. Lah iya. Iya. Lah iya. Lah iya. Heeh. Wis dibuka ora senane kok ora. Lah iya. Maca pamundutan truk. Lah iya, engko Bagong ngepiye le kon rene, Bagong ngepiye? Iya, engko ya. Kan mlebu keri wae. Sabar, Gong, sabar. Oh, sabar apa? Di raine Elisa. Ora kaya ngono kuwi, sabar. Ora sabar. Sabar, sabar. Iki dikunci bareng iki, kunci bareng iki. Sabar oleh sabar, sabar lho, sabar. Wes ngopo kowe? Sose sirung sose. Sabar ora, wes ora. Wes ora. Tak gak nang kene. Ana sipuan. Senengku mae kok peniti ngono. Seneng ae. Penyiter kok peniti. Nah. Minak dadi minak jengko. Anu semu banget. Oh. Soare tak baleni meneh. Baleni meneh kapan? Soale nek nang nggonku kono tanggal 15. Oh. Uncalke rono. Entuk uncalke rono. Dibalek kena uncalke mlebu ngisorno. Nang janjane tak gojake mung tak salahke kono. Bar wonge wis medhot agek tak toke ya iki wayange. Aman kok udat-udut wae. Nah. Ya ora aja sia-sia banget. Aku ya mung geguyonan. Ya. Ayo maca pamundutan sak esuk. Oh iya. Pamundutane Pak Kus mau. Iki gandeng nuwun sewu urung mampu grajagan Banyuwangi ne Pak Kus. Ceng dipun gantos menapa? Oh wis mangga. Ya. Sing penting ali siap Pak Sari. Ya. Ngersakke nomere mana. Mbok menawa arep ngejob. Lah iya Kak Le. Lah iya. Heeh. Iki tak maca sing pecinta seni seko. Ngendi ta iki? Nanggulan Kulon Progo. Waduh adoh timen. Wah, adoh luar biasa. Iya. Semangat e. Ya. Salam budaya. Sugeng dalu kenten tembang. Ya. Kagem satu Pak mantan lurah Pak Untung Sanyoto. Oh iya. Terus kagem Pak Sukardi SPD. Iya. Terus kagem Pak Haji Sumardi. Oh iya. Ngersaken podang ring pun bawani. Iya. Terus apa nih? Terus ana kembang rawe saking penjare pun Pak Budi Raharjo dari Kulon Progo. Oh iya, matur sembah nuwun. Sawirane alhamdulillah 100.000. Oh iya. Orang barber, orang ber, ini rawaton ber. Orang bahan-bahan. Lah iya. Tangguh tuku iPhone. Ya kelompok-kelompok ya. Lah iya. Gundandani omah. Karo ganti jok. Lah iya. Ono namolo nih. Ono, ini ono suwi lujeng dalu Mas Dayu Job saking Mas Sutek Jakarta. Ya. Kenton salam ke Gempak Gadot Dugo Tungklo. Oh iya. Subardi, Pak Subardi juragan mie ayam godok. Iya. Masak mie ayam goreng. Iya. Iya ana le mie ayam goreng saiki inovasi iki. Wah, lah iya. Lan kanca-kanca SMA Sanjaya Ngawen Semeya. Oh iya. Sugeng amrik sani Ringgit Purwa nyuwun lagu Selendang Biru. Wo sampun wau. Iya. Abon-abone. Buka kosong. Wo. Wo transfer. Oh iya ora apa-apa. Iki sok diwaca sik tekan rampung wis maido wae. Mana hobiku maido? Heeh. Ki sing nyawer segepok mau. Ya. Iki saking kula RT 1 Mbejana. Ya. Kagem sedaya warga Mbejana matur nuwun sanget awit gotong royong kagem damel paut mugi sedaya pikantuk amal kesaenan lan paring dipun paringi piwales saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang langkung kathah amin ya rabbal alamin plus matur sembah nuwun ugi ya kagem nyuwun lagu kagem nyuwun lagu plus matur suwun ugi nyuwun lagu perjuangan
kagem Bapak Suwanto SE ya, perjuangan dan doa. Oh ya, heeh. Ya. Heeh, lah ya sawerane apa kuwi? Wah, koyoke ya dit segepok tenan iki. Lah ya, mbok menawa. Wow, walah engko tak bakek waraka saslo. Oh ya. Lah ya, heeh, men engko tak udud dhewe wae. Ya ora kok apa kowe iki ya udud. Ora, aku iki cah sehat kok. Oh lah ya. Nah, engko nang omah. Lengetu maksudnya. Iya. Matur sembah pun sangat peparinge. Wah, dan sak slop iki sine uga. Lah iya. Heeh. Lah iya. Heeh. Lah iya. Heeh. Lah iya. Ana apa neh? Ki nggon WA ya ana tru. Oh. Apa nggon WA sapa? Seka. Iya. Sik nggon pesan berbintang iki tak. Dekek nggon pesan berbintang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Yusuf enten pamundutan lagu sake menonton setia gantungan Mojosari lagu capek ngurung dibawani Pak Senen sawerane njaluk langsung karo Pak Senen mawon nggih salam kagem sedaya mawon wassalamualaikum muklas budi anake dhewe kowe kene sawerane sesuk wae nang ngene kinem ya nyawer sak bakule ya. Wulo jeng dalu bucange. Wah, iki wis gara-gara ya. Oh, kuwi mau sore lagi ta waca saiki. Oh, lah iya. Lah iya. Nderek mangayu bagya pahargyan dalu punika mugi warga masyarakat garing gelung tansah. Lho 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 lho. Kok salah server iki? Kok garing gelung iki? Kuwi iki tek tanggal 26 ya, Le. Oh iya, ketah waca saiki. Lah iya. Kok yo kejadian. Iya. Nyuwun tembang Sri Huning. Ya, engkang nembang Mbak Ana sapa iki iki? Ana sapa iki wah, ora mudeng tenan aku. Lagu mriku kakentraken dumateng sedaya para kadang-kadang PWKS Nusantara. Ya. Salam kagem Mas Hani Pinto sing ngrebab kalian Mas Ripung sing ngempul. Oh iya. Aja. Nuwun saking kula Haris Purwaka. Wah, lanang kok paipun. PWKS Live ya, TF 123 ya, apa kuwi ewu ya, terus ana apa neh wis kuwi lah iya, terus iki ana saka Hong Kong ya, minta lagu nimbangno katresnanku dibawani ya, nyuwun Mbak Elisa sing nyekar mau coba audisi. Oh ya ya bla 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 heeh lah iya lah iya heeh lah iya heeh ya lah iya heeh lah iya kurang ngono kuwi wae to Kang. Lah iya. Lah iya. Apa sik iki? Anu kuwi engke framen minak jinggol sik. Oh iya. Lah iya, nek iki ra tutuk lagune ra. Entak dipinangkani nang kene ya sok nang nggon aku. Oh lah iya. Heeh, wis tak cepaki sinden rolas. Ya. Sok ningan. Lah iya ngene. Heeh, aku ya meh ngomong. Lah iya. Nggo Mbah Karsi ngadeg. Ke arah. Ya. Teknologi lah. Hei, pencet. Hei. Senengane lah. Yo. Nek aku dadi minak jingga sing dadi dayon kowe. Lah kok iya? Mas Jagung dhewe. Terus sing dadi damar mulan aku milih sapa? Sing celentem. Temon karo damar mulan ora iso liyane engko sing dadi kencana wungu Mbak Tia. Ya. Oh ya kur ngethokke nek kowe ngono carane. Wis karo selak wengi. Tok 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 tok. Thank you.
ngopo wanu-wani mlebu ning taman sari rupamu bagus taruna siroto mati tanpa arahan ojo mlayu mati mono tono lakune si pira jago wanu-wani nyolong garwane ro wanu tutu mesti ayem daya aku iki wis gandrung kabeh rangu karo tiajeng kencothotmu ya kuwi ra dweng maca kuwit ngono dayun nanging bojoku loro waita karo puyeran puyengan heeh puyengan nyolong gamanku diwenehake karo wong bagus sing telendrem kon mateni aku mergo wis ora seneng karo minak jiwa kakek dayun bapakne tul kiyem kula lurae kowe aja sembrono ngetut ke aku aja kurniro ke kandaku ngono yon yo ora aku kuiwe sebaya mangap sebaya mukti kencotot mungu tak jak nyokrowati mesti didendo nyokrowati mau dendo ono yang bulan bangan nanti mergo waita rupu yang kan mesura seneng karo aku Soi iki sapa sing jawel aku orang ngerti nek aku kuwi duwe gaman pedang Sukayana dicolong karo waita puyengan ya dapa ramu kuwi sing nyolong aku ora nyolong lho lah kepiye wis ora seneng karo aku aja nyolong gamanku mongko gamanku gedhe dawa butuh abang sapa sing tongai gaman kuwi waita puyengan kuwi tegel karo aku ngono kon ngadeg mrene tak tugele gulune waita waita kabeh to pateni aku ora to pateni mergane kuwi wis ora seneng karo aku aja ya ora seneng ra opo-opo ning aku aja to pateni apa kuwi tangane ngopo ayo bocah bagus kon maju mrene kon maju mrene bocah bagus ayo Kang Mas karo ki maju to Kang Mas ayo
Kanjeng wanita karo puyengan. Piye? Apa kowe wis tega tenan karo aku? Ya tega ora tega. Lah kok gamanku semene? Lah nek gamanmu kok ngilani kaya ngono to, Kang Mas? Iku ya. Gamanku kuwi-kuwi sing ngenehi ke ibuku loro budi. Lah kok pirang-pirang kok to colong kabeh to ngehke bojo, to ngehke wes bagus. Kayu dadi wae to puyengan ki. Kowe ki wong sengit karo bojo kok ya. Sengit karo sampean. Heeh, tok-toke. Ya ora seneng tenan ki ora apa-apa. Kaya kaya ngene aweke. Cacat pisan. Cacat kepi aku wae to puyengan. Lah kok kowe kok iso maido la wong diajeng kencotot wungu kuwi wis seneng karo aku. Dayun bapakne tul kiyem. Piye? Aku ewange wangono ben bisa kelakon. Ya wani ora. Karo diajeng kencotot wungu ana ing kraton Munjo kuwit ngono dayun. Sampeyan iki aku ngono. Ya wis ngono wae ya Yun. Ya. Nek wis Damar Wulan tega karo aku mergo dicolongke gaman karo Diajeng Waito ora apa-apa ning ya kuwi mau kepiye aku bisa kelakon karo Diajeng Kencotot Wungu ngono ya ya Kencana Wungu aku ndak wedi gandrung ngono lho Kang Mas jare tresno mbe aku. Sapa wonge kok sing ora tresno dayun bapakne tul kiye ora aku wong elek kaya ngene iki ya nek tembang iso apik oleh bagus gedhe dhuwur ngono lho Kang Mas. Kepane negara susu sama jengger jengger parine lampu lampu diajeng waito karo puyengan ganti waito karo puyengan puyengan lha aku yen ning kono ora kuat ngadeg ora kuat ya. Mau kan monggo aku sing wong tuwek kaya ngene wi ngadeg wi sik sehat. Lah iya wong wis fosil. Fosil. Kaya ngopo lamun? Terus piye? Jer jeneng ingsun iki diaturi nek ora kasu iki yo ora kasu ya men tekan ring kowe aja cedak-cedak karo wong bagus. Nah, wis ngerti nek bojomu kuwi bagus. Heeh. Kowe cerak karo aku sesuk tak gaweke entong ning Mojosari kuwi. Gawe apa? Apa? Tak gaweke entong apa pilih muntu. Entonge sepira? Aku iso gawe muntu gedene gotong pat. Wingi tak nggo lomba. Tak terus ora nganggo kepiye? Ayo dicekel tangan loro. Terus di ngonok-ngonok ke waito. Soto alit munggeng driki. Iki dalane nyawang lho Kang. Kau intan kolajo, maa
nyuwun bapakne Tul Kiem Bojon Dingleng Badayun. Iye lurae. Iki ana wong ayune kaya ngene tak gandrung ket mau kok tanpa mbales. Mbok kene. Ngapa kuwi nek ngono kuwi? Aja mepet-mepet ngulon ndak kegebrus. Terus aku kelumah ngono. Terus? Ya ngopo? Iki ki leren, iki leren. Wah. Tangane lalu karo. Kendang. Aku wis gelak. Manutosun leloho. Saras lelo. Senengku karo kowe iki ora ana kang madani. Ora ana sak lumahing bumi, sak kurping bathok. Kejaba sing tak tresnani diajeng wae ta rupu yengan. Ki terus. Ki arah tak tambahi meneh. Seneng karo kencotot bungu saka ing maja kuwe ngono ya Yun ya. Kencana bungu. Oh ya kencotot bungu. Kencana bungu. Heeh, kaya ngono kuwi. Wis aku kesel aku tak bali nyiter ya engko ndak nganti kesuken. Kowe ra sida tresno aku. Alah, arep-arepku kondo arep tresno karo kowe ke ya wis ora jaman lumrah. Jodohku kuwi wis ana dhewe nek kowe ora seneng karo aku ya wis. Pancen aku ora seneng karo. Ya wis, ora apa-apa. Ora apa-apa? Ora apa-apa ya wis aku ngono wae. Ah, amin. Nyenengan ora ngerokok, Deng. Wes rampung le, dadi minang jenggo kok isih lagi ne yo, lagi ne yo. Lagi ne yo iso. Iso ngedeke wong tuwa. Awewe dipaksa. Ngono kuwi le latihan sekesuk lho, terus. Tenan baris kok gedangan kae lho nang gunaku kuwi latihan sekesuk. Latihan sukro mangkara. Merdeke sukro mangkara kuwi mau. Lah iya. Tak ngai 100 terus piwulange ditokke. Lah iya kok le. Engko nek ndengelmu kuwi ora pandang bulu mesti dibeberke. Lah iya. Nek ya kowe mau kudu 100. Aku ya meng guyon. Lah iya. Lah iya. Ana apa neh, Le? Kok sik tak ngindahi jam. Iki jam pira ta iki? Wah, gak jam 2 seprapat. Oh iya, heeh. Lanjut ya ya tekan jam-jam telu lah gara-gara ya ojo kon anu nan kembladeken ora apa-apa iki jangkane apa jarak ya dodo lah iya Hongkong sendang biru wes ya Hongkong saka Hongkong iki mau request anu apa engke sing bener
anak loro kok. Oh, diganti yang ngenteni. Oh iya, heeh. Iki wis ya terus. Iki sing ke anu ke apa jenenge? Ngenteni. Tata sing tresno. Lah iya. Wah. Selak serawah se urip malah. Aku ya meng guyon. Lah iya. Ya napa dangune wis bawa terus nang kembang rawe iki engko kare dhewe bae tekane-kene sik. Lah iya. Sing wis iki anu niki mawon nggih Pak. Wis digantos ngenteni mawon nggih. Iya. Nggih, matur sembah nuwun sing enteng ngedegali sah. Iya. Lah iya. Hah? Ngenteni kowe. Ayo aja meneng. Iya. Lah iya. Entuk ijal lah. Yo yo langsung tapi ngadep. Iya. Teke. Teke. Heeh. Ndang. Ngadep sayang. Wis kulino ngadep dhewe kok. Oh iya. Tegese mandiri. Yo. Iya. Ada yang gagu di sana. Ada deh. Ada deh. Nah. Lah iya. Teng mriki ta? Hah? Karepmu. Karepmu arep nang pojokan ya ora apa-apa. Ya. Ya. Ngendi sing sepi? Lho kok senengane ning sepi-sepi iki meh apa? Lah mosok nek mosok ya arep nggon sing wong-wong rame ra ya ora ketok to. Jadi sing sepi sing ora enak ruang ngono kuwi lho dadi ketok dhewe ngono lho. Lah. Ora kene-kene nang omah wis turu kok. Berarti dilimpe ngono ta ceritane? Wah, ya ya iyalah. Ya. Ayo. Ayo mbakmu. Kok sepira, Mas? Weh. Semene iki lho. Cilik men. Nanan aku. Aku ngenteni bakatmu.
Teteh sing tresno kuwi sing kepiye? Teteh sing tresno. Heeh. Kepiye kuwi? Sing tes. Ditetesi ngene, Bang. Heeh, ngene. Terus diblonyokke. Yang ngono kuwi apa piye? Mbokan yang ngono kuwi ta? Hah? Mbok-mbokan ndi aku kuwi? Iya. Mbok menawa. Urung dong. Ya. Lah kuwi judule apa kuwi? Lha wis. Lungguh. Lha ya wis lungguh wae. Oh iya iya. Wis nah wae. Nggih, anu. Dah iki wong delok ning YouTube. Sapa sing delok ning YouTube? Mbah. Lah iya. Nangis zaman deneng-nenge. Lah iya. Ana apa neh? Ana podang kuning. Apa? Podang kuning. Ya. Yo Mbak Yanto, Yanti. Adine Mas Yanto. Oh. Ya, yo Mbak Yanto anu Mbak. Melu-melu tau kene. Lah iya. Mbak Yanti ngadeg ya jumeneng ya kula nggih ngadeg. Oh lah iya to ada-ada yang ngadeg iya aku juga tak ngadeg. Krekot nak gue rameng terima krekot kurcili ah kurcili wow. Iki sama blong ngono to ngene. Los warane. Iya. Nano-nano. Angge nano-nano. Anu cakepane no. Oh. Nano. Nat. Nat. Ya natian wujud. Orang anggo pemanasan. Hah? Urung ta, pemanasan. Tak ombeni kene. Wis sangu. Hmm? Pun sangu ki ambek. Oh ya udah. Ya. Eh balene. Ya. Serak. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa. Nadyan wujud temong peksi. Nadyan mung manuk heeh agawitane pranta Nadyan to ming manuk ning isa nalin katresnan le apa iya ya. Ah, buktine aku dhisik karo Mbak Yumu diuyak-uyakan sip. Nggih gara-gara manuk. Oh iya. Perkara cilik lho kuwi. Ning dalane lho. Lah iya. Lah iya ya. Alus manis. Lah wis kok ngarep. Oh, setengah. Alus manis permrak ati sinden-sinden ki suarane nek karaktere dhewe-dhewe karaktere nah Mbak Elisa mau kaya lengkrung nek ngrungokke suarane kaya lagi jagong ngono kae lho heeh gek lagune sing pelok ah persis kaya nek neng tarup madang ngono kae. Lah iya, lah iya. Heeh, gak sing ngendang kimpul. Lah iya. Kibote, kibote, kibote aku pengibot andal. Aduh. Ya, kibot liyane aku ora ono. Tanpa aku kibot ora mlaku. Wes. Eh, kepiye to? Heeh. Wes golek si pot
dang jena esok awan. Oh, kon liwat po esok awan. Esok awan. Esok awan ning omah wis ora prasa.
Jeneng sampun. Makasih Mas Yanto. Makasih Mbak Yanti. Mbak Di. Mbak De Yanti. Ya. Simba. Ya. Leluhur. Ya. Ayo terus kelakon. Lah ya. Telutur. Ya, kintrem kahanane. Lah ya. Ha. Ayo sowan Bapak. Ya, ki